Jadi iki dipijet. Pijet terus dicepitke ngene. Tuh, iki wis nyambung bola, kenceng banget. Dadi ora usah dadak nganggo solasi ngono kae ora usah bola. Ora kangelan. Piye? Wis modern kandhani apa-apa saiki iki modern. Wis ngono nyambung kok tinggal cepitke ning kene bola. Tinggal cepitke. Kenceng bola. Ngene iki tok wis. Oke. Wis lek bukan tak pasang dulu ya, iki tak bongkar sik. Karena pakai apa jenenge? Nganggo bracket karena ngono bola. Oke. Yo.